Harapnya punya pokok abang tuh. Untuk rena omah berarti ibu guru yo di rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Bu, sehat. Alhamdulillah sehat. Gimana nyapa kok dengaran ini? Anu Bu, kalau mau dipeseni Pak Kepala Sekolah. Lah kok iso Pak Kepala Sekolah iki piye lho? Aku mau golek rosok sama Pak Winarto kono lho Bu. Nyapa lho golek rosok kok aduh-aduh men wong niki lho eneng. Ya aku dulu rosok no pisan. Masa hidup Bu saja wis ora pati penting. Alah, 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 alah. Ngene lho Bu. Urip iki aja nuruti kekarepan, neng nuruti alure pangeran. Rasa susah, rasa gampang baper. Alur yo alur lho Reno, kiki yo piye lho? Iya apa nenek? Jenenge kehidupan iki mesti enek susah, enek seneng. Lho kerepe kok susah to akhir-akhir iki? Yo jenenge susah itu akan menuju kebahagiaan dan menguji mental seberapa kuat mengalami kesusahan. Ngono lho, Bu. Kowe to sing tegar. Tegar piye lemas? Jombreni no.